itu meroto. Oh iya. Aku sih cuma mulai senangnya bu. Ini jadi rarotot, klop klop. Sono kecamatan Thank you.
sing meneh. Terus banci bae loh. Anel kulane. Aku arep poso lho ning kene. Wah, atraksi bae lah. Mas, Aji. Aji ning kene. Nek kene iki lho. Jadi to. Kene iki lho. Iku dhewe iki lho. Aku. Durasi yo. Wis harus subuh iki.